Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratum bisu illa rahim rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Shadaqallahul azim. Bapak ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah dalam kesempatan malam hari ini kita sudah digenggen bahas masalah nafsu sing kudu panjenengan waspadai. Pirang-pirang nafsu yang kegolong di dalam sifat basyari iku sing kedah panjenengan waspadai. Jikalau nafsu itu masih kuat muncelak-muncelak ning ati panjenengan, jenengan kedah jinaake. Nanti kita ketahui, kita kenali apakah nafsu di dalam hati kita masing-masing. Nafsu bisa dikatakan sebagai sifat karakter tabiat yang khusus iki perkara sing awon kudu panjenengan kenali. Bapak ibu, rupane kaya apa nafsu iku? Ndelok ana manungsa niki bleger, tapi jerone niki ana wedhus wonten ngoten niku. Wedhus ana jero kene ya. Lho ana ulone, ana jarane. Nggih nyun sewu. Ana kirike barang. Lho nggih. Lah gambar sing kaya ngono iku manifestasinya bleger dohire sifat-sifat sing ana ati sampean kali kula niki di dalam sifat basyari basyariah. Ngeten niki. Dungaren durung di gosok ambek arek-arek. Sing bener nyen yang ngene. Guruku disoro. Gak biasa kalau nek nulis iku ketok rijik pisan. Kok dungaren lali wae ngene. Pun. Iki minangka hati penuh. Hati. Di dalam hati sampean kali kula niki ana pirang-pirang sifat sing dicelo. Dikatakan dicelo. Masalahe ngajak ingkar menyang Allah. Yang sifat wakeh iku dikomandoi ambek sifat basariah. Ini basariah. Wis. Di dalam basariah niki duweni
wakil yoan basaria. Basaria itu sifat kemanusiaan. Ya apa sih sifat menungso kemanusiaan itu? Nuntut njaluk wenak tok. Lah ngene iki. Lungke. Njaluk enak-enak. Pokoke ya nek gak enak aja. Makanya rainek ceritane sak jagat iki wong kepingin melarat iku rainek. Nggih to? Enyun sewu. Perkara tombok togel. Mesti njaluk kepingin oleh. Iki perkara ngene apa maneh perkara liya lho ngoten lho. Mawon. Sing sanjake kudu kita kenal. Nok nggone ati sampean kali kula kang rupa hayawan iku. Wis. Iki basariah duwe wakil. Siji, wakili jenenge nafsiyah. Nafsiyah iki identik egois. Ngertos egois, Bu? Mucu wong desa ngene wangel ngene. Egois iku sok ngaten lho. Menang sendiri. Sok menang sendiri ngaten. Umpama egois iku iso uga rupa nafsiyah iki iso uga cara wong iku nafsu sum'ah. Sum'ah iku cara wong kepingin diwong. Cara wong kepingin diwongno utawi kepingin dihormati. Wis, kita mengenal apa karakter sifat-sifat sing kaya ngono iku muncule sebab ndugi napa? Nyun sewu, Bu. Kadang ndugi donya. Sampe tingali. Sawah kula ni omahe sawi sapa ni? Umpama kula, ya. Ya. Kula ni omahe iki sawah kula tuwa. Zaman ru pabrik ngorone wah. Ngene sinten? Ngon kula. Wis iso uga sum'ah iki prejek sumberi nduki dunya. Dunya kang berupa harta benda, sawah. Akhire ning ati kula muncullah anake sum'ah jenenge iktimat. Iman. Iki nafsu. Apa? Ngaku. Ngaku. Dadi ning ati kula ana hayawan rupa hayawan sing hayawan iku senengane dipuja, dihormati. Akhire kula jelas ning ati gila dengan kehormatan. Wah aku weh. Sopo sing bantu sekolah An-Najah ngadek niku? Aku weh. Kano aku nu gak ngadek iku. Niku An-Najah. Sopo sing ngunggahno apa jenenge MTSN niku? Aku weh, gak maju. Lho, rakyat podo seneng. Biyen gak ngunu saiki, aku dadi lurah kok. Lurah bargo. Rakyat podo seneng sebab saka dene dermawanku. Rondo-rondo dikelumpuk no. Lapo kan ini ditari ngono lho. Dikelumpukne nyah iki berhubung ra duweni garwa jenengan tak
kasih wong siji gak tanggung-tanggung. Sak juta. Sak wulan, sak juta. Sak juta. Mesti rakyat seneng nggih? Seneng. Lurah bargawa e. Terus ngeten. Ning atiku iku muncul. Muncul kepingin didewakno. Sebab sumbre dugi dunya kula. Wow. Iki cara hayawan, hayawan apa, Pak? Sing seneng di diwahno iku. Napa? Merak. Mangkane petuk wong ngene ngeten nggih, merak. Subhanallah. Iki jelas secara dilihat dari sisi hakikat. Secara langsung atau tidak langsung dia menduduki itu Tuhan. Menduduki kapasitas apa sebagai Tuhan. Kepingin dipuja. Iso kon duki dunya wae. Duki dunya. Sing paling nemen nyun sewu niki. Yang terjadi pada saudara-saudara saya di dalam alim ulama iku sebab duki ilmu. Kok pete ini? Lha piye? Karena ilmu akhir disebut orang alim. Ya. Alim senajan iki langgaran ini elek-elekan rek. Ngoten. Jamaah akeh. Ngaji sak ngaji rono ngono. Salamane gak diambung, wah kurang sedep. Dongge, mangkane mesti kiai iku identik ambek minyak nyong-nyong. Nggih, iya. Sing nyengat niku lho nggih. Nyengat. Itu pasti. Iki saya mengkritik lho ya. Tujuannya saya mengkritik itu membangun. Supaya tidak gila dengan pemujaan. Karena itu salah satu penyakit yang ada di dalam hati kita. Sampai di dalam Al-Quran disebutkan sapa sing nalikane ning ati nggawa penyakit kuwi sampak pati. Nyun sewu. La yadkhulal jannah. Mereka iki angel kongkon mlebu swarga. Iki bahasa syariati seperti itu. Artinya apa? Angel ati kongkon anteng jenjem surga itu kok anteng toh? Damai. Ati gak iso anteng. Bentuke gak anteng iki yo napa Bapak Ibu? Ngeten. Lah siji dina aku iki nyapa ngono. Lah kok gak menghormat nang aku? Kaprae jamaah nek salaman nembek aku diambung. Lah kok ono tamu wis sualan cekak. Ya nek lanang ngono rek. Wedok sak menten tak takoni. Jenengan saking pundi? Kula saking Surabaya. Oh, rasane atiku maklum. Ngoten. Sampean ajengene nyapa? Jawab lu enak. Kula nyuwun penglarisan. Kula nggih bingung. Sampean dodolan apa? Marung apa toko? Pungkasane dodolan andul-andul. Paham nggih? Loh, njaluk penglarisan. Waduh, iki aku rek. Mateng aku. Wis. Akhire ngene. Nyun sewu. Berhubung cara kula model kiai njaba, mesti muring-muring. Mesti muring. Aku iki kiai, mun iku gak oleh, Nduk. Haram. Engko aku ora juga oleh dosa. Dosa ni. Jelas.
wong salaman e is ngono kuwi lah. Cara ganti tata krama ning ati mesti bedodok. Sing rene bisa sarungan. Mlebu nang bali arep berangkat. Iki enggak e nyoko-nyoko ngono ini. Maklum gak tau ngaji kitab taklimu taklim, ya mesti ae. Loh, mesti hati kula niki bedodok karena apa? Karena di dalam hati saya iku merasa saya menjadi orang hormat, mestine saya didudukkan dalam posisi yang hormat. Muring-muring. Nduk, penuh salah alamat. Loh. Niki alamat ya napa niki jenenge Pak Mukhlas? Nggih aku. Niki griyane nggelong. Nggih bener. Maksudku salah alamat. Peno iki keliru tujuane. Gak nang kene. Ngoten. Jelas ati protes. Loh, memang kemarin memang terjadi seperti itu, untung mawon. Langsung ningali uripe. Karepe ngene. Yo kula paringi. Loh, nggih kula paringi. Ya iki nduk nek gawe penglarisan bab ondel-ondel. Ya iki ngono. Ah. Terus yo ngene to nduk ya. Kuwi rene sapa sing nekakno? Ngoten kuwi paham. Ngerti? Kuwi percaya iso ituduk kene karena Allah sing nyandingiamu. Nggih percantos. Nggih. Oh, enak iki. Giring-giringane lho penak niki. Giring-giringane. Terus nek pancen ning atimu iku mau percaya yen kuwi hanya karena Allah. Buktine ya apa? Nggih. Kula kasihan nggih krungu-krungu nduke kanca-kanca tentang masalah goleki apa jeneng goleki Gusti Allah. Lah terus awakmu piye? Nggih mboten. Kula tapi nggih percaya ngoten. Wis tak buruki ya. Kira-kira peno iso ngraosne anane Allah sing nglimputi ning awakmu sehingga bisa duweni karep tutuk kene. Coba menengo dilu. Kula kangen merem. Merem. Alah larine lho sik kira-kira umur di bawah 25. Sekitar 20 meniku. Akhire ndelalah kuasane Gusti Allah. Niku lumunu lonte to niku. Semenjak itulah akhirnya dibatalno sing jenenge golek pelarisan. Nggih niki kula madosi niki mawon. Lah kuwi ana endi to, Nduk? Nggih ngomong terus terang, ana ndol. Mangkane kula kenalin Doli ngono iki. Nggih ngapunten Kang Kadang ya. Wonten mriku. Namine kalau enggak salah kula iki sik eling mergake sejarah nek sanjake momen sing penting kan ya sik eling mawon to. Jenenge niku kalau enggak salah Risma. Risma iku nama samaran. Nama samaran terus sing ngoten. Ya duka sak mangke kabari yo napa. Akhire mantuk-mantuk kula betani rekaman apa jeneng ngaji niku. Kula betani rekaman ngajiku. Ya iki ono critane sing jenenge begenggek mlebu swarga. Lho iya. Anggenmu apa? Para rawuh rahimakumullah. Wis kembali kepada khayawan sum'ah. Gila dengan kehormatan. Ngeten. Kula nggih nanti ngalami ketika saat belum termunculnya satu ilmu hakikat terhadap diri saya dan siapapun lah. Saiki isok moco kitab kuning, kitab gundul. Rangketan isok jelasno di depan santri. Nyun sewu. Mesti neng atiku anak emetu iktimat niki. Merasa saya yang bisa. Akhirnya saya merasa mulia. Nek aku merasa mulia oleh karena sebab ilmu.
otomatis aku gila dengan kehur iku otomatis bu. Niki nek raine ngelmu hakikati pasti seperti itu. Nandindi ya harus minimal lah nyeluk aku Gus Romo Yai wis ta wong jenenge wong mulya. Ilangan ini lho Pak Opangel. Luwes tu. Iki pengalaman. Sebab ngini. Endi wong sing rumangsa mulya iku sumberiku paling gedhe ndugi ilmu. Sebab ndugi teng mriku niku akeh yang memuliakan. Akhire muncullah rumangsa mulya. Terus pun di niki carane ngilangi pun. Mang sing sugih ya apa carane ngilangi? Ana sing pangkat. Sum'ah iktimat muncul di dalam hati kita akhirnya menjadikan kita itu gila dengan kehormatan karena pangkat kedudukan ya akhirnya iku mboten sae kanggo ati sampean kalih kula. Bagaimana caranya kita untuk mensiasati supaya sifat-sifat sing koyok ngunu iku mengke walaupun tidak bisa hilang iku terjinakkan jengglongno ning segoro tau tauhid. Pertama jengglongno ning segoro tauhid ojo dijengglongno segoro syariat malah mundak nemen sampean mundak nemen sampean cemplung segoro syariat jengglongno ning segoro tauhid baru digodok ning kawah condro di muka iki akan ancur sifat-sifat koyok ini iki. Itu yang pertama otomatis bahru tauhid iku meliputi ilmu juga tidak terlepas kita itu ngaji babakan ilmu kawaruh engkau nek sik bandelai saat panjenengan iku masa-masa penghilangan iku memang faktane sampean iki wong mulia sebab ilmunya nak ndindi kuwi memang jenengan penggaweane ceramah yo otomatis teng mriku penghambaan penghormatan iku pasti wong dikatane lungguh hae diwene lemek empu peno gitu ya. Kursi ana ndukur nyun sewu empuk gak mungkin kyai teko dilungguhna kursi atos sing padha mek jamak apa jenis jamak mboten mungkin nggih mesti dideleh ngene empuk durung maneh ngarepe ana rantapane ngerti rantapan meja ana buahe ana panganan sing aneh-aneh ae jamak garing ana teh co penuh piye le anak meriku para rawuh rahimakumullah bagaimana kita mensiasati nek iki sik bandel lae ning atiku sik nafsu iku ngomongno rumangsa mulya awakmu gila dengan hormat ngeten Pak nek jenengan purun tapi ya nek purun tapi kula mboten murui nek purun saiki ditontok prosesi api sampean rumangsa mulya omong ya apa sebab ana si mulya mulyana cara dohir sebab ana sing mulyake terus ngene wong iki mulyake sebab apa sebab ilmu sebab pangkat jabatan sebab duniawiyah dan lain sebagainya sugih macam-macam nek wong iki oleh mulia no sebab aku pangkat mang iku wis tak atur pangkat si ono ya opo ati gak rumangsa pangkat iku wis tak toto sampak suwe ngene iki kok ya sik kecolongan
Sik terus muncul rumangsa mangkat. Niki kudu dipertanyakan juhud macam apa, zikir macam apa kalau sik seperti itu. Asline nggih tasik saat apa jeneng tasik apa tasik bisa ditanggulangi? Enggak iki terus. Nek koyok ngono terus, ini bukane kok iya pangkat kudu disisihno secara dohir, nek batin kan otomatis. Dohir ndak. Bukane kesugihan mang kudu disisihno dadi wong melarat yoga. Bukane jenengan wau ditokohkan sebagai ulama disisihne yo enggak. Iki siasat sing jitu nek jenengan purun. Wong anane ning ati rumangsa mulya kalau sebab itu karena ada yang memuliakan secara dohir. Ngeten. Ciptakan satu kelakuan yang bertolak belakang. Contoh, kiai ingin sewu nanti kan sarungan, sarungan ya, maklum sunat balak balik, maklum minimal as pakaiannya sing ala santri ya dah. Coba lakukan tindakan yang bertolak belakang dengan itu. Bagaimana? Sualono cekak. Kaos ono blong. Di situ nanti masyarakat akan timbul suara yang menjadikan imetnya. Ngerti imet, Bu? Apa ya? Pengaruh ya. Pengaruh api dadi elek engko. Mulai kapan oleh ngawiti gendeng kiai ngono engko akhire. Dene ngono sik pancet. Kancet retok. Nyun sewu. Aku muri wong lanang, gak muri wong wedok. Subhanallah. Tapi aja digawe-gawe rek. Iku mek siasa. Engkau lah orang yang tadinya memuliakan ikut timbul pertanyaan. Mulai kapan ngawiti wong iki kok ya gak beneh. Akhirnya gak gelem mulyakno ngalih jamaah ngalih kabeh ngalih. Mudah sampean iki membimbing atau nggodok nafsu sum'ah dan iktimat di dalamnya. Gampang. Iku nek purun, tapi ngene. Di dalam pendidikan tauhid tidak seperti itu. Artinya tidak hanya seperti itu. Ngene. Andai kata kau dimuliakan orang lain, deloken Allah yang memulia lu di situ. Nek sampean nyawang Allah yang memuliakan, maka apa yang tertanam di dalam hati sampean iku penetapan sifat hakikate hamba nanti. Pasti gak mungkin sampean iku ngungguli wong iku. Mesti ngandap ngasep gak ikui Allah. Ngerti ta? Saka ditampi nggih niki. Dadi pendidikan tauhid jiwa harus nyawang Allahnya yang memuliakan. Bahasa syariate cuma naik dilewat no si'ah. Angkatan nggih. Cuma naik dilewat no si'ah. Jadi hakikatnya bukan semata-mata si'ahnya yang memuliakan kita sebagai makhluk, akan tetapi Allah. Iki proses. Proses. Bukannya kita harus dimuliakan Allah, enggak. Kok pada akhirnya gak ngene. Kodim malah kodim. Kok pada akhirnya. Pujanya yang dirinya sendiri. Pada akhirnya seperti itu. Cuman saja ini tadi untuk mensiasati.
Ben sifat utawa nafsu sum'ah dan iktimat, sum'ah gila dengan kehormatan, iktimat ngaku-ngaku dheweke sing hormat, cek mboten muncul. Cek ndak muncul. Ngeten mawon lah. Andai kata jenengan dadi wong sugih, tampilan dohir sampean biasa aja. Aku yo tahu kuwi bisa tuku kalung tutuk udel gede-gede sakmene. Tapi jangan tampakkan. Kalau bisa sampean ngerti godhong kaspe niku gagange. Iku ae dicuklek-cuklek ge kalung. Inggih. Mangkane bojo kula mboten nate kula kalungi. Nggih. Mboten nate. Sampeyan takoni mboten nate kalungan mboten nate kula ken kalungi. Oh alasan wong ga iso nukono kalung. Lah ngono e omongane penuh e. Lah ngoten lho. Para rawuh rahimakumullah. Ngeten memang. Niku pendidikan ya. Ojo digunggung. Bojo iku ojo digunggung. Nggih nyun sewu Bu nggih. Iki kok mlebu nanggone sifat riya. Mudah memang ini. Cuman sampai nek wis pendidikan tauhid ngeten iki. Ya, harus bisa ngerim. Harus bisa ngerim. Jari wong wedok, apa enggak boleh? Orang perempuan pakai mas-masan, diketokno, kalungan didandani jebone kaos, jebone apa jenenge klambi, lah kan biasa. Ngoten. Ya boleh. Wong wedok iku diciptakan untuk maes-maesi orang laki-laki. Boten napa-napa dengan catatan tolong di dalam hati sampean iku ana nafsu sing kudu sampean ramut riya. Alias pamer. Iki bukan persoalane iku gak oleh ndamel diketokno ndak. Iki lho Bu ya, tolong jagalah jiwa Anda dari keterburukan tentang masalah nafsu riya. Iki nggih wangel. Nek gak ana pendidikan tauhid gak mungkin sampean kali kula niku dikersane Allah bisa ngilangi sifat riya. Estu iki. Saged ugi pangkat jabatan dunia sugih didamel riak nggih saged uga. Iki tingkatane nyun sewu, tingkatane salat tek nek digawe riak apa maneh lihane. Yayane sik Joko ngarepno desa liya pas sing duweni anak iku ngarepe ana langgari. Waduh. Biasane ning omah mulang TPQ ya. Ning omah iku elek-elek ana santrine cilik-cilikan cara Fatihah diundang kon mimpin tahlil pantes lho ngono lho kon ngimami ya pantes gak biasai lah masa malam minggu tekone iku ya rawanen wedi udan jarine mesti bar ngisak apel malam minggu lah kok wedi udan ning gunung bareng asar wis budal. Maghrib ana gunung dikon ngimami. Wah bingung. Surat sing diwaca iku gak gelem ndek. Sabihis titik. Waduha maghrib berek sabihis waduha. Menisan Yasin lah ngono. Adek suarane nggih sae. Lengkoke sae. Subhanallah. Nyun sewu. Sholat kena digawe riak lho. Pamer burine nek calon moro tua. Wis mumpung jarene. Aji-aji mumpung mantu. Cek simpati nang aku dene ana wong sing mlebu cek ditolak. Subhanallah sing pacar yang ngono padha jonge. Mas enak-enak nunggu. Komplik ini. Pun para rawuh rahimakumullah, itu sampean ya. Bisa jadi riya iku tidak hanya
nyerang lewat dunia brono, akan tetapi tindakan laku sing koyoke apik contohnya sholat iku bisa terjadi. Bagaimana caranya sampai untuk mensiasati benteng mriku iku mboten keserang sifat riya lan sak pituruti ning kene wau niku mawon. Tolong, pertama nyun sewu, usahakan segala perkara apa tekoni persoalan itu ojo duweni penyono yen iku tekoni teko makhluk ojo. Balik ati sampean kundhe penyono yen kabeh kuwi parane sangka Allah. Siji iki sing kudu sampean gejoki. Senajano jenengan kali kula niki nggae kalung wong wedok njogone anu sing jaler nggae pakaian sing api ala santri sopan. Oke, iku perkara. Memang koyoke metune teko ati sampean supaya pantas disawang lan sak pituruti. Oke. Tapi tetep etika ati sampean kudu duwe penyono perkara iki parane gak teko awake dikongkon maes-maesi iki parane sangka Allah. Iki kok saged selamat sampean. Roh sampean saged selamat. Nomor loro, jangan kemalan. Ngerti jangan kemalan nih? Wis jangan kemalan. Ojo kemalan, ngoten lho bahasa campuran jangan kemalan. Ojo kemalan ati sampean kali kula niki ngaku-ngaku hamba-hambani. Pun lur tok iki. Amin jekel. Ojo kemalan ati kuwi ngaku-ngaku yen hambani sing nyapo-nyapo teng mriku. Ojo. Kondesekno ati penuh dengan memegang dua hal ini. Dua kendali iki. Saya yakin nek sampean iki selalu mengutamakan dua kendali niki, apabila riya metu aman ati sampean. Selalu medal niku gak kadek gak. Apabila sum'ah iktimat ngaku, moro teng mriku mengki jenengan saged menetralisir. Nggih, dua tip niki wau lho. Iku sebagai filter saringane nafsu sing arepe mlebu ning ati sampean. Ingatlah, wa ma ubarriu nafsi innan nafsa la amaratum bisu. Ingatlah, nafsu-nafsu koyok ngeten niki nyun sewu cenderung ngajak nang ati sampean supaya dadi Fir'on. Supaya koyok lagune Fir'on. Percaya dan tidak percaya, merasa atau tidak merasa Anda secara langsung atau tidak langsung, nek terjadi tiga nafsu iki ngerogoti ning ati sampean, penuh iku lho cak podo ambek ngene. Gusti Allah ngaliyo tak lungguani. Padahal diomongno lahu mulkus samawati wal ardi. Anggene Gusti Allah nguasai ngobahno lan sak pitulung urusan sak jagat iki, enggak ada tangan-tangan yang mencampuri piyambake, enggak ada. Gusti Allah tidak akan pernah berserikat terhadap siapapun. Piyambake sendiri. Qiyamuhu binafsi. Enggak ada apa jenenge campur tangan orang lain, enggak ada pada hakikatnya. Maka nih, nek muncul nafsu kuwi mau, iku podo karo sampean kali kula niki terang-terangan ngomong Gusti Allah. Jenengan nyisih tak lungguane kursi penuh. Ngoten iki. Lah kuwi mau dadi merasa menjadi orang yang mulia. Nek gak diceluk
pangkati ngono. Wah, ngamuk-ngamuk. Nyun sewu praktekno. Sing dadi ustad, sing dadi kiai, coba nek ra percaya. Peno biasae ning mimbar. Nek nggone majelis taklim, ngaji rono, diundang rono, mesti minimal diceluk ustad. Coba biasane sohibul auqot tegese sing pembagi acara. Bapak Ibu, waktunya mau'idzatul hasanah, ngono. Yang iki mangke akan disampaikan yang mulia Al-Karim Al-Mukarram Romo Yai sapa ngono ya. Biasane ngono. Persoalan jenenge dimulyan. Coba gak ngono. Umpamane jenenge Kiai Haji Shofi'i Umar. Lah mriku ngene. Bapak-bapak, ibu-ibu, sampailah pada waktu yang kita tunggu-tunggu, yaitu tausiah atau mau'idzatul hasanah yang akan disampaikan oleh Cak Pi'i. Kira-kira ati sampean kali kula sebagai Cak Pi'i mah lho, Kiai Shofi'i mang lho, nang ati piye raose? Wis nek atik gak mangkel, alah gatel lah. Lho nggih. Iki dengan catatan nyun sewu lho ya. Umpama kula ya, umpama kula Cak Shofi'i ya ta. Saya yakin ati kula niki jelas ganjel. Mereka biasa aku ditokoke, wong aku dimulyake. Lah kok iki ana apa jenenge Sohibul Auqot pembawa acara, pembagi acara kok nyeluk saenake dhek iki ngarepe umum, Cak. Ngarepe umum iki. Ngoten nggih. Wis tak ganjel, yakin lho ganjel. Mergai aku dhewe ta tau. Lha wis mboten mawon. Ya Pi'i. Ah. Para rawuh niki ngemong nafsu sing kaya ngene lho wangel. Nek mboten sampean teglungin segara tauhid. Subhanallah, mboten saged. Wis babakan nafsu, sum'ah, termasuk iktimat, termasuk riya. Pamer, cara hayawan senengane pamer gua apa? Merak maneh. Ya. Dadi asline rogane rupa menungso, jerone rupa merak. Subhanallah. Ana maneh ning gunung takabur. Utawa sombong. Apa takabur sombong? Macem-macem. Apa sing tak kok sombongno? Son muklason. Ha, mangkat rek. Lurah. Sopo? Lurah. Lah piye? Aku mlebu metu desa wong dik padha bleber, gitu. Sing ana ngarepe omah enak-enak aku liwat bleper mlebu dikanjingi. Kene apa? Oh ngerti, lurahe tau gendeng. Subhanallah. Cek ana lurah Bargawa, lak ngoten nggih ya. Basman niku jenenge. Para bapak rahimakumullah, wis. Takabur iso uga ndugi pangkat kula. Takabur iso uga ndugi dunya kula. Iki nek gak wong sugih gak mungkin iso ndaftarno dadi calon lurah. Minimal rayone senget. Wong sing gak duwe kados potongan panjenengan-panjenengan ngepir. Ngepir. Ya nek dadi rek engko ana kuliahane nek enggak. Ya iso nggadekno bojo barang ngene kok. Subhanallah. Bapak Ibu, ngeten. Iki ada kaifiah cara tip untuk menjadikan satu lingkungan iku lingkungan bersih. Bersih dalam arti tentang masalah hubungan dengan hati. Saiki ngeten. Akeh tiang sing jiwanya sebagai pejuang memang. Untuk memang betul-betul membenahi
genahne ngepii lingkungan atau masyarakat. Cuman kelemahane wong iki ra patek duwe. Sementara calon lurah nyun sewu iki dimonopoli mereka yang beruang. Beruang itu kan serak kayuan. Beruang kan iki sifat amarah muring-muring. Beruang. Lah saiki sing duwe duit lho. Ya wani, Cak. Ngetokno sak ngono. Peno mbek aku. Apa sing digawe? Tuku lombok, lombok larang ngene. Tuku 5000 mbok-mbok katene ngono. Subhanallah, akhire potensi di dalam tengah masyarakat tokoh sing kaya ngono iku enggak ada kesempatan. Biar ada kesempatan ya apa? Ngene. Nek purun sampean, nek umpama sesuk sampean iki dadi camat, dadi bupati, ciptakno ngene. Wis gak usah didoni uang APBD, gak usah. Ngene ae. Setiap desa ciptakan apabila pilihan lurah iku calon gak bondo. Calon gak bo, gak bondo. Tapi engko ono sisi kelemahan juga. Tapi iki lebih baik, lebih kathah sisi positifnya itu. Iku tujuannya untuk menjaring jiwa yang memang betul-betul dia itu mengementingkan kepentingan masyarakat. Garakno sampai aku iki ngepir krono sebab ndelok daftare sakmu rayone sakmu duwe apa ngene. Ya napa? Ini carane. Ning desa iku kan yo enek bengkok to ya. Ganjaran. Lurah jabatane masane pinten? Panam 6 tahun. Potongan setahun piro didol? Bejaji piro? Kan mboten sami. Ganjaran desa iki lah gak padha ya. Umpama setahun cukup digembiayai pesta demokrasi, sudah itu. Dadi sapa sing dadi engko cek iso ya setahun. Pikirane wong gak bondo. Gak rugi, lha ngoten nggih. Lho nek kelemane ngene tapi engkau sing daftar iso uga 100-200 iki engko. Sing nyoblos gopo kabeh. Bapak Ibu rahimakumullah. Memang kelemahane wonten mriku. Sing daftar sak pawirang-wirang kok. Oh, eling-eling gak bayar, eling-eling gak ngetokno bondo, ngetokno paling gawe tasakuran ngono tok. Engko bejo dadi bejo gak wis tak niati amal. Lho nek ngeten iki mengke dari segi positifnya itu, jikalau salah satu di antara beberapa calon iku dadi nyun sewu. Oleh karena gak bondo, bondo didik teng mriku gak patek ada cenderung untuk KKN. Siji, nomor loro. Niku mengke gak patek ono permusuhan. Masalahnya ngeten Pak nyun sewu niki. Estu nyun sewu iki gak kena dimungkiri. Iso uga cocok ambek cocok iku mangkel gara-gara lurah niku mboten setahun rong tahun tok. Wis ta petuk dohir kaya apik tapi ati lho besosol. Wis yakin niku muga-muga mandar kuwi nang embong ketabrak. Lho iku mangkel kadang dulur siji dengan lur sijine bisa pecah. Makanya sisi positifnya itu bisa jadi menekan potensi apa permusuhan ikungku lebih rendah. Mbok menawa sok jenengan dikersakake di antara jamaah iki lho, dikersakake Allah dadi bupati ya kuwi mau. Mbok menawa sapa ngerti to ya? Sapa ngerti kaitane camat? Baru camat munggah dukure sapa ngerti? Gusti Allah kan kuwasa mawon, nggae sifat jaise
asale tukang sapu dadi bupati saged mawon. Wis kembali kepada sifat takabur. Iso uga takabur lewat pangkat, jabatan, kedudukan, kehormatan. Sing asline teng mriku ndadekno jiwa ini tidak apa, tidak tenang. Ndadekno ati roh sampai nikuli sebab keserang itu jiwa sampai iki gak iso tenang, gak iso damai. Tujuan salah satu diantara secara proses di dalam ilmu tauhid ini memang prosesnya sampai iki melemahkan atau ngeringkesi sifat-sifat koyok ngono. Nek ngomong babakan takabur, Pak. Ini sejarah. Gara-gara Abul Jan ning kunu kuwi metu sangka surgane Allah karena takabur mau. Nang mriku wa idz qala lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Takabur rumangsa dhek luwih apik, rumangsa dhek luwih pinter, luwih mulia, akhire dadi sababiyae Abul Jan iku kekusir sangka dene surgane Gusti Allah. Takoni, "Abie, kuwi sebab apa sih to?" "Aba wastakbar wa kana minal kafirin." Termasuk takabur menjadikan jiwa Anda kafir ingersani Allah. Mangkane diomongno gak iso iwu tur yo wangel iki mambu baune surga niku wangel mambune to apa maneh mlebu mboten saged. Iki kalau kita bicara dari sisi hukum aturan semestinya, tapi kembali kepada sifat jaisi Allah mboten saged. Artinya gak ono sing iso ndadak ndadati senajan ke cilik cara mbegedut basa kari mati ini kurang sakwulan utawa kurang sedino ketauhidane mancep. Lah sapa ngerti, mangkane ono golongan proses iku mang awelek akhiri husnul khotimah wonten golongan kait proses awal awelek mati-mati yo luweh weh wonten. Ono sing golongan kecili owapi boso arpe mati kusul khotimah ya wonten wonten sing boten is berbagai macam bentuk wacana di dalam jiwa manusia nih seperti itu. Para rawuh apa bentuke takabur cara hayawan senengane takabur iku apa gambari ya iku. Berarti nek digambarno hayawan dadi roh sampean iku kebuntel iku. Memang wajah manusia tapi jiwanya berjiwa hayawan. Ulaika kal an'am bal hum adol. Mereka sebetulnya itu adalah lebih jahat, lebih jelek daripada hayawan. Dari sisi apa? Dari sisi wajahnya hati. Bukan wajah rogo niki, wajah hati. Amarah, muring-muringan. Niki, karakter muring-muringan iku yo wangel. Iki kabeh nek mboten digodhog ning segara tauhid mboten saged leren. Bludreg, ngerti bludreg kan? Muring-muringan. Ning omah gak cocok titik masakane bojone ngomong ngene, masakan tahek. Lha ono ngene kata dia. Ana sing ngomong ngoten yen saking tensine cara muring-muring tinggi. Lho nggih, nate mboten ngene iku apa jare sampean nek merasakno dhewe. Sampak-sampak ana sampak mbanting piring, mbanting gelas gara-gara apa jenapsu amarah muncul ning ati sampean. Tapi nyun sewu, wong lanang diciptakan Allah lebih kuat, wong wedok lebih lemah. Yo ojo sampak main kaplok ya. Ojo sampak main penganiayaan. Ono lho sih ditafsirno ngaplok gak oleh tapi nyetelika gak popo. Lho
iki kena hukum sampean ADRT. Hukumane jeru. Mangane Bu, sampean nek adik disiksa model fisik ya kandhanono. Amaroi Pak, amaroi, amaroi. Carane ya apa sampean kali kula bisa menetralisir amarah yang setiap saat iku datang. Pokoke kuncine mek ngene tok. Tekone iku mung sebab gak cocok. Gak cocok ing miturut sifat basariyah sampean kali kula. Amarah metu iku sebab gak cocok tekone takdir ambek sifat basariyah sampean kali kula. Sifat basariyah iku sampean kali kula sebagai manusia jaluke enak-enak tok. Ndungge. Cara pelayanane kudu enak-enak tok. Basariyah nuntut kaya ngoten. Gini ku karaktere nafsu. Nafsu ingkang angkara murka nggih ngoten. Mula sampean kali kula gak mungkin ning dunia iki nampa takdir enak tok mboten mungkin toh. Suatu saat gak enak iku juga ndugi. Gak muncul teko bojo kadang teko anak. Gak muncul teko anak teko tangga, teko dulur gara-gara warisan ngene wis sampe bacaan gak wonten toh. Subhanallah. Kalau di minggu kula diceritani lurah daerah Sidoarjo. Sing paling sumpek apa jeneng damekno keluarga iku nek royoan warisan. Sumpek lho. Lho kok saged sumpek ya apa? Aku tak belajar rek ngoten lho. Ya termasuk kula kan belajar yoan, belajar. Ternyata ngene. Ana si A duwe dulur si B. Lah, iki duwe bapak. Lah, karangane atas nama bapak ni mang. Waktu gesang, gesangi bapake. Iki dihibahno nanggone anak yang pertama tegese nanggone si A. Si A. Nek barang hibah, hadiah iku kan sadurunge wong tua mati toh. Iku jeneng hibah. Nek sakwise wong tua mati iku waris. Hibah, hadiah iki gak kene diurik-urik mboten asal. Mboten angsal diurik-urik di ibaratnya di ya apa? Dibagi mboten saged. Namine hibah iku. Hibah iku hadiah. Wong tua ngadiahi kan ana sebabe to. Mbuh mang saking sorone dulur sing mbarep iku nggih. Sorong ngewangi wong tua sik masa gak duwe ini sawara. Dulur mbarep iki sawara. Omane lanang ngewangi nang sawah akhire dadi wong sugih man. Wong tuane bijaksana ngehadiahi dulur sing tuwek mang krana pernah mengikuti masa-masa terburuk akhire dadi sugih. Cuma naik kesalahane gak disuhatno niki. Terus si B iki dulur yang burine maneh tidak mau tahu karena dia orang yang berpendidikan memang sarjana. Kalau tidak secara hukum ngene gak gelem diomong hibah. Bila diomong hibah diomongi hibah. Jane ku roh, hibane ku roh. Karena tidak ada erek-erek. Si B akhirnya ya gak salah nuntut, ya ngoten toh. Mboten salah karena tidak ada dasar hukum yang menguatkan bahwa si A iku mendapatkan hibah. Rawoyoan ngoten niku. Akhire piye? Ya tukaran. Bendino moro nang lurah sing anake A, si anake B ngene. Akhire cerita kula ngene. Ngene wis. Gak rame-rame. Si A dalem. Sampan anake apa jenenge? Cak Min nggih, nggih. Si B, kuwi anake Cak Min nggih. Wis ngene ae. Iki gak ono marine. Kuwi lak padha anake. Sampan nak dulur sik nggih. Gak usah rame-rame bagiin piak. Wah lho wis. Ngeden. Bagiin piak berarti 50-50. Proses sampai 3 tahun ini dereng selesai. Jadi
Lah terus ya apa? Marine ya diobong. Diobong maksudnya diobong piye to? Sifat-sifat serakah ning ati kudu diobong. Kan enek nafsu serakah to? Nafsu serakah ning ati sampean kali kula nggih nyun sewu. Aja maneh apa jenenge perkara sing hasil teko keringete gak diakoni. Kadang-kadang noleh kono, noleh kene. Iso aku dodol iki laris dhewe. Iso aku iki apik dhewe. Liyane aja sampah apik. Sampah kendel didukun-dukun-dukunno. Cek laris ana mbah dodolan kula. Wonten sing ngoten aja maneh iki dodol. Dodol enpluk itu mang lo ya iku wae digolekno pelaris pelarisan Gusti Allah wis nyun saya mengapunten ing wadah. Dadi iki sebab akibat di dalam hati sampean kali kula telah dikuasai proses, telah dikuasai sifat serakah niki. Sifat serakah iki rentan juga ndadekno amarah iso uga. Iki Pak ya. Tulung anggene sampean kali kula cek gak ngomong tok, cek gak ngomong tok. Iki engko takake waktu kira-kira 10-15 menit. Kita berdiam diri ngelaremno apa sifat-sifat sing ana ati sampean kali kula sing pun kula terangke dengan cara pun ning ati sampean zikira rasa kemawon. Zikir rasa kemawon iku nomor 3 nyatakno anane zat itu sendiri. Dengan cara begitu bengke nafsu sing kula maksud sing kula terangke niki wau nyolot sedidik serakah, nyolot sedidik takabur, nyolot sedidik riya, sum'ah, iktimat niku mengke akan lerai dengan sendirinya. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, hanya dengan cara sampean kali kula seringe zikir terhadap Allah, itulah sampean akan bisa mengendalikan atau pengmeriku jinakno nafsu-nafsu sing ono ati sampean kali kula. Sebab bagaimanapun juga alasannya iki harus terkikis habis. Sifat-sifat nafsu-nafsu sing koyok nguniku kudu sampean kikis habis. Sampak sebelum sampean kali kula niki ketekan sakaratul maut. Mula waspada dengan apa yang menjadikan nafsu itu akan muncul, bisa jadi ndugi dunya sampean. Bisa jadi ndugi anak sampean. Bisa jadi ndugi garwa sampean kali kula. Iki sumber awal dari persoalan sing koyok ngeten kuwi. Kita pada hakikatnya gak kepingin. Pada akhirnya iku su'ul khotimah. Sinten kemawon boten kepingin. Coro manusianya kepingine adalah husnul khotimah. Bagus di dalam pungkasani. Hanya dengan cara inilah akan menciptakan satu tujuan akhir, yaitu husnul khotimah sampean kali kula. Sekedap kula tak wasilah langkung rumiyin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurbatihi wa ali baitihi syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. Wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa suhada wa salihin wa ulama'ul arifin wa salihin ila muntaha rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
syai'ulillahi lana walahumul fatiha khususan ila jami arwah fi hadil majlis ija'al ya Allah min syuhudika ija'al ya Allah min syuhudika ija'al ya Allah min syuhudika wabi mutasilillahi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam sayyulillahi lana walahumul fatiha. Monggo kita tajalekake sik zate, kita tajalekake dhisik sifate, kita tajalekake sik afale, kita tajalekake sik asmane. Dengan bentuk apa urip nata jalekake urip utawa dat iku maksude urip ning awak sampean. Ojo kok akoni urip panjenengan kali kula. Siji. Nomor luru tajali sifat. Tajali sifat iku najalekno anane asmo anane manungso. Anane manungso iki tajalekno. Maksudnya piye? Sirnakno anane manungso. Setelah nyirnakno anane manungso, tajali sifat, tajali asmo, berarti sampean ganti asmo Allah. Mang asmo manungso to? Saiki dadekno asmo Allah. Tapi bukan maksude menungso iki Allah. Niki tajali asmo. Mang menungso wujud sampean kali kula niki manungso. Manusia asmo manusia iklu tajalekno. Carane najalekno menungso jeneng menungso ilangono gantiin Allah. Tajali asmo tajali sifat wujud anani manungso. Wujud anani manungso iki ilangono. Ilangono atas kewujudani anani manungso. Banjur ningkunu tetep no wujud anane Allah. Bukti nih anane urip. Sing terakhir tajalek no anane afal. Afal iki penggawean. Penggawean sampean opo wae kuwi. Ojo kok akoni manungsone sebab ning ngarep mang manungsone wis kaono. Tajali afal apa yang terjadi perilaku penggawean ning awak sampean ilang ono. Ojo kok aku koyok dene berangkati zikirosoni ki mengke. Iku ojo kok akoni zikir penuh. Mengke ojo kok akoni yen kui afal penuh balik afali Allah. Zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah. Zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah. Moga. Sifatullah
asma'ullah af'alullah zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah zatullah sifatullah asma'ullah af'alullah. Pun sampean pejamkan mata sampean, sampean lekno meripat ati sampean dengan rasa mengheningkan cipta dimulai. Al-Fatihah. Ketika saat roh sampean wau perjalanan ono sing wis ning musyahada, ono sing durung ning musyahada, peno husi sing durung cumplung roh peno jenengan wau duduh kip yen makom panjenengan perlu ditingkatkan lagi olehnya melakukan zikir lanjut juhud. Peno sing tadi kuis cumplung ojo sampak peno iku mau duweni keyakinan wis cukup. Ojo peno pak duweni pengerten bahwasanya sudah cukup sampai di sini. Terus ke lebar ke tingkat ke apa sing wis peno alami kalau wau. Dengan cara itu tadi lubu sifat uto nafsu-nafsu sing awon iku mengki bakal bisa ilang. Kala-kala termasuk hasud, iri, gitu. Ambek apa kunu kuwi iku dengan sendirinya akan hilang. Jadi yaiku sing sampean kenal sifat sing elek-elek ning ati sampean kali kula sini iku hayawan. Iku rupa hayawan. Ana ula, ana jaran, macem-macem. Dalam keterangan syariat sok apabila manusia dibangkitkan setelah datangnya hari kiamat ono das asu awak uong nggih dan sebaliknya itu menunjukkan bahwasanya rohnya belum fitrah. Dan iki hayawan maksudnya nafsu sing ono atine kuwi mau mulo sak durunge kaya ngono wis kono dialusi bimbing nafsu iku jangan ibadah menyang Allah
sakit niki dibimbing akhirnya dadi ngibadah engko. Dadi amarah engko iso ngibadah, dadi ngibadah nyembah nang Allah. Terus maneh kaya takabur dan lain sebagainya. Iki nek betul-betul sakit dibimbing teng mriku akhirnya gak dadi takabur. Sebab apa? Di dalam diri sampean ada yang namanya sifat basiroh. Ini gue basaria. Untuk sifat basiroh. Sifat basiroh ini gue akan muncul dengan kuat. Itu tadi. Jangan kali gue selalu ngersi'i, selalu ngati-ngati, ojo sampah sifat-sifat iku mengke mencolok ning ati sampean kali gue. Dengan cara ya apa untuk mengkondisikan, selalu seringlah kita untuk berzikir kepada Allah. Nggih, kagem panjenengan sedaya kula aturi matur suwun sanget. Dan mungkin pada hari ini ya kami cukupkan sampai di sini saja. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.